Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya iki aku ngapa ya lan jagung. Lan jagung ini Pak Dik sing jagung diodol-odol tikus. Iku nek disulami nah no. Nemu ngarang piye ya? Ya kayak obat tikus. Jagung. Kayak dicetok kayak obat tikus ben aman. Wis kemarin wis ngono, wis dikeni masane wong ki ambu mbak unger-ungeren aku lho bar nyetok langsung ngene kok. Nah. Diomongi. Begane apa tikus? Kan obat tikus. Gen gue gak tahu tak kayak obat tikus. Aku gak tahu soalnya Tapi dipakani tikusnya. Pakani dhewe tikus pakani dhewe engko ben nyapa yo nyapa? Mana-mana ta. Malah kami kan disulami kan anu apa? Sekali dia disulam, engko nunggu sing sulamane empuk. Lah sing dawa kuwi tinggi mangsa. Ngono, dibatak. Aku ya jeneng wong sulam jagung gak seneng. Wis openi apa eneng ngono. Ya engko dijajal, disulam soalnya apa engko tak pakani soal rong ndingi pirang ewu rong yo. 1700 pira mboyo to? Ya padha tak dhewe ya. Nggone dhewe mbuh iki ya rung didelok. Nah dhewe tak rawang ngene. Lah. Oh, wis tuku kabeh. Rawang kamu belajar. Tuku kabeh wisan. Lah kono wela sulam ya ora eneng. Mancing sulam terus awewe lho kaya ngentek-ngentek tenaga. Aku pernah sulam nih 3 kilo resik. Resik. Reneng. Terus pernah sulam neh 1,5 kilo etan. tahun nandur jagung Bar ini pisan. 30 kilo dadi swidak loro tau sulam ping pindho resik. Tenan yo. Tenan aku lho ngantek gedhe-gedhe. Apa sampe ngene? Kurun dadak lho aku tau. Iki sampe loro iki. Tenan. Loro tenan aku. 2 minggu yo loro iki. Mikir jagung lha mau piye sulam reneng angger sulam reneng. Bojomu iki kotae Mikir. Kenapa lho Mbah aku ngono? Ya mikir aku. Tenan. Jadi mikir tanduran ternyata iki mikir tanduran. Lah nek sulam terus lho. Lah bar kuwi tak kuwet iki. Bar tabuk malah warna putih kabeh sampean kuwi. Putih. Munggah kaji. Muka kaji. Alah. Wiwine 16 kilo kuwi nek gak salah kuwi oleh 16 sak kuwi blondong. 16 sak. 12. Tak Tau. 12 terus dinunutno truk nggone Rita. Takmu wis kilo berarti kalian sak. Aku mek ngono. Lah ngene kan numpak truk kok. Jadi montane padha karo main. Oke, wis Wong main. main karek sing ngetet Lombok kono. Awake dhewe iki nek misal duwe rezeki awake dhewe ya untung, nek misal awake dhewe pas blong ya wingke. Blong ibaratane ngeblong wis ora enek isine, mau gelem metu godhong ijo, kowe gak metu. Ngono, Bos. Iki aku karo Rio. Ya bengine warung kowe mlente no. Dalem es gotot. Mulih yo. Kerak iki. Aku cekot masuk angin aku. Dulu tak gegerku ki. Gegerku ki kok balur kalau. Ora kepelinti nek oleh warung. Nebas. Cekot-cekot wae. Cekot. Masuk angin yo. Omong Yo rangkesane nang warung bar. Nebas. Jadi ki aku meh budal sulam. Ngene Pak Dik, Bos. Yo, rangkes. Kak nganggo anu ori ya. Kon nganggo gejik yo. Kon nganggo gejik. Orang sih. Iya. Bos jadi ngono videonya tak lanjut nek wis tekan lokasi, Bos. Nah, oke, Bos. Lah nih. Woi, hey. Sini. Ngono, Bos. Kayak ini gelodang hutan-hutanan ki. Kenal. Lemen loh. Cuma apa nih dia mau nyumbang dia boleh itu aneh kan
Nanti? Gula apa? Klaten. Klaten ngarep. Ayo. Ya. Ya, Bos. Alatnya selam. Nah, Alatmu. apa toh alat yang ini kita Bos? Gila. Alat Go apa? Ini go ngecek. lawang nih itu toh. Wah, ini masalah ngetes ya, Bro. Enggak sopo. Ya? Enggak sopo. Coba diri aja coba ini. Kayak waduk. Bos. Eh? Wis bareng. Nanti mau. Di tanah deng. Hah? Bareng. Bareng itu. Iya, betul. Dari dasar neng kono. Iki. Nanti mau. Bangnya neng kantoran John. Oh, alah. Oh iya. Watak efisien. Dengan nang iki. Ngomong Bang. Juga winang pengan. Alon itu. Master ke saya sih. Ya, kena bos, sulam bos. Sulam. Loh. Ini. Ben kerep po. Ah, lah ya mentelek toh. Iya. Kamu loh. Dah jerak. Angel bos karo ngecek kamera karo anu jagung bae. Ya omongnya. Abang jalan ngono lho. Apa? Kene aja sak gegem. Lah agak piye ta aku gowo? Terus Kene lho. Nah, Samu ketok beweh lho. Apa? Oh, iya yang koser lho. Ulam lho. Ya. Enggak apa? Sing tukul ya lemu sing tukul. Oh, bos, jadi ki sulap, bos. Juang king kaya Parah, bos. Gojek bariki kuwi makan tikus e, bos. Makan tikus. Ini gila. Kayak ini ganggu daster ya. Ini ganggu daster pas yo. Oh, bos. Bang apa klipol? Bos. Gua videonya tak lanjut, bos. Dadah. Omong bos. Ki apa tak aku ngiciri kilo. Bosok. Cek yo icer ki. No bos ulam bos. Kerhate yo. Sing wis apik kok sing kaya. Sing apik yo ora kok. Kok iso sing apik iki lho. No bos, jadi ki sulam. Lah ayo ki nggo awake dhewe selak keri. Jadi biar melok ning Jogja.
Kalau wis masjidnya wis kira kan kalau ayo ndang kok kerjaan kingko. Ya. Lah ya sing apik wi, ben sing apik. Terus sing apik harus ditambahi. Aja. Ya, ke basket nanti toh. Gambarin wis ngrembeyong lho. Loh, kan nanti toh? Bal karo. Gak arah. Apa yang sapa ki? Ya, budal ki, Bos. Ketimbangane. Budal. Budal. Loh. Mau ke Jogja, Bos, Pak Dik, Bos. Arep nyanyi. Mbuh nyanyi apa? Ngono. Pikir yo. Apa toh? Wis mesti apa toh iki lho. Ngono lho. Itu gak sepatan oke. Gak sepatan toh. Beh. Aman ya. Ini apa tuh? Lho lho. Nova nang Jogja. Iya. Alah katok koyo ngene kok sandal kok ngene. Arep melok kok kono ya awake dhewe ngopeni ning omah e. Jaga markas. Sesuk aja lali, sesuknya diomong kamu. Wis diomongi sesuk. Oke, Bos. Alah engko tak omongi engko. Alah engko tak omongi sesuk. Jam 3. Jam Jam 2. Iya. Alah kok genahno ae to. Kok genahno ae. Bos. Apa iso ya sana. Lah, tuh kawan, wetil kau. Nah, Bos. Piye lagi? Kau malah glim. Aman. Udah tunggu mah. Tak baturane, Bos. Ya tak baturi. Lah aku ora tau kare wong. Dulu. Ada apa tuh, Bos? Jimat ya. Tapi nginep rencana? Berarti kok balik bengi? Lagi kok teko kono wis bengi lho. Perjalanan 3 jam. Ya Jogja. Sekalian apa? Sekalian sabuk. Ngebos. Tapi nggak obatnya gak cukup ya? Obat sing ke tikus. Ini tekonnya, kau negara saya tinggi kidul dan ya? Alah saya budal kok. Tenan pura tau. Gak yakin apa kok? Apa nih? Modelnya ngono. Kayak anu kalau? Kok sandal ya? Sandal di pangan wih kesenangan tikus mati kok. Dulu, deng. Krikiti terus. Saya sebut. Jam piro? Lumpuh tiketnya jam piro? Gandel loh. Oh, kok turu kene ya? Turu kene maksudnya kok ngenteni mulai to. Oh iya. Ono aku anu ya tak baturi ngono ya. Ya. Bos ki sing sahur ya. Ya engko buka nganggo mie ya. Apa nama ya? Ya nama aku. Tak jaga omah aku. Jaga markas. Engko markas rek ning jaga nek tamu adoh sapa sing anu. Bos. Ki bos arep pes order anu bos sambal kacang purin. Iku lho. SKCR sambal kacang, ririn, sambal pecel, Madiun, Sopi, SKCB, bakul, kula channel bos, lo, bos. Oke bos, jadi awal ini kena juga main, juga markas, Pak di budal, eto. Terus sih enak wong. Ada Bang Sintok. Wis ulang kok akeh karepmu piye? Lah wong anu anggar apa wae? Ngira apa? Tukul-tukule dibatek
Makane dikai obat kuwi ben gak ngene ndok kalau genep ra nyulam blas lha kok ngene iki ra ono carane. Lah ya angger rek lho mati gak enek. Hah? Rek iki gak enek. Terus piye ngono kuwi? Engko disukone apa ora? Mbuh, Gak oleh. tak setengah kilo. Dikai obat ke piye to? Kayak dikai. Tiga nih. Lalu jika pernah nek wis 1 terus pernah portal untuk sesuai mangan itu. Atas apa jago. Ora ndek portal. Jagung sing ning kulon taun dhewe ya, tak bacoki saiki gung iso ngadai. Iki pangan. Dipangani ya. Pangan iki akeh kok. Jenjete ngelumpuk ngono ditatane. Jadi ngelumpuk. Iki terus piye ngono kuwi diapakno? Ya lah, Lah, ya Kuwi bengi. Ini disuruh bengi wi, ini didik gelem nyuluh karo ngobati. Sing ngene ndoko gak enek blas e, anu kabeh. Tukul karo. Iki endi engke ndako? Hah? Ki ndako engke endi? Itu kok kita Tarabung ke cakel patang sak. Tanam tua. 10 kurang seberapa wis bar. Ngono bos, ya Pak Demonge wis bidal awake dhewe kena juga omah. Wah, kudu diusahakno biar amprae bocah kuwi prai gak mangan. Diobat apa di piye pokoke apa bengi disuruh. Suluh wae. Mare ketok kabeh lho musuhe alas kabeh. Nggih Wis ini kula. kon gedang kuwi. Gedang malah nemen. Oh, telepon. Malah nemen iki gedang. Tak kono. J cuma karena kading. Kari sulami. Ya wis gede. Wis kari ya. Wayang rabuk jane kae. Wayang Rabu. Wis kari adoh. Lah wayang Ya, tong. rabuk tapi mbuh iso kapan. Bos jadi ngono oke kontennya tak kira kira pokoknya sekian dan terima kasih ikuti terus Jonathan Paskan John channel tetap asal salam John channel. sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.